Negara. Jam kula nedahaken jam 2 langkung gangsal menit. Mboten dados menapa wasipun mangke dumugi titiwansinipun purna anggenipun gelar lelampahan sedalu menika. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Utamanipun panjenengan Bapak Ariyanto lan Ibu anggenipun sampun kepareng inggih menika ngislamaken ingkang putra Nak Mas Imam Mahdi. Putra Bapak Ariyanto Ibu Muryati. Wonten ing Dusun Karang RT 01 RW 13 Karangsari Jatiyoso Karanganyar Surakarta. Kasuwun matur sembah nuwun nganti arep tak waca kabeh. Iki undangane. Sembah nuwun. Wah, wis mau ana campur sari Revansa saka Wonogiri. Lan dalu menika kula sak rombongan kepareng sowan ngaturaken pasugatan upami wonten kirangipun nyuwun samudra pangaksami. Wonten dereng saged damel pemarem penggalipun para lenggah kula ingkang nyuwunaken pangapunten kanca-kanca lan kula pribadi. Ternyata-nipun kasagedanipun menungso menika namung winates. Tur mboten saged ajeg kadang kala ya iso-iso gawe pemarem, kadang kala iso ora, ngono iki gumantung karo mute dhewe-dhewe. Matur suwun, matur suwun. Wah. Ya mbok menawa ya lereng gunung nek ora kleru ya lereng gunung mriki ne Mas iki. Lereng Gunung Lawu. Nek ora kleru mau bengi ya bar di nai hawa adem saiki urung entuk panas wis. Dinai hawa adem meneh. Ayo sesuk tekan omah do Dede. Supaya anget awake. Matur suwun tanpa pamit. Ning nong nembang. Sing dinteni ya apa nek ora wingi dolan endi Mas ya aduh ning gembira dina minggu tane mangga Yo kakung apa putri nderek kula mboten ngarani. Dina minggu tone kacahe ana ontane ana unyu ana sakewa opo-opo ana pengen raon ana bandulane ana model anjing telas bocah pisan dino minggu ayone gembira Lagu iki populer tenan. Wingi dolan endi Mas? Anggembira loka. Ning sak ukara kaya ngono iki iso nganti padha kedanan karo lagu Bira Loka. Ane nek ora kancaku Mas Solikin tanggal lamun iso gawe huru-hara kaya ngono.
Coba iso mikir liyane apa ora? Nek ora iso ya pancen buntet. Pikirane ini yang mikir kaya ngono kuwi ya ora gampang, Dik. Ngono kuwi spontan. Kadang kala nek dikarang malah sok ora dadi. Wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina Minggu tone gajahe ana untane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana kula nyuwun swara putri ning putri tok kakunge mboten sah tumut kakunge teng griya putri tok wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina Minggu tone gajahe ana untane ana lan sak piturutipun pokoke putri tok sing kakung leren 1 2 3 ya Wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina Minggu tone gajahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen raon ana pandulane ana pengen jajan cekake ra kuci bocah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. sinden 8 ya kompak kabeh urung ana sing merem mripate kabeh do iso melek kabeh matur sembah nuwun kanca-kanca penabuh sing panggonge persegi 4 nganti do uyuk-uyukan penabuh nganti sing ngiter barang nganti ditumpangke tembok saking nggone ya ora apa-apa saanane le maringi papan panjenengan Pak Ariyanto monggo kanca penabuh wingi dolan endi Mas nang Gembira Loka dina luwih semangat aja kuwatir esuk bareng-bareng mampir pom 1 2 3 ya Wingi dolan ning ibu ning Gembira Loka dina Minggu tone gajahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen raon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuci bocah cilik muda-mudi lan sing telas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. wah aku seneng nek do semangat ngene iki aku seneng tenan le mayang ki ya dadine ya dadi semangat nek kanca-kanca ki do ngomong wis ora gelem ki dadine kaya mambengi barang kae lajel barang metu ki mergo aku saking bingunge nek isih do gelem ngomong ngene iki rasane engko tekan bubar ki isih kaya duwe kanca nyambut gawe monggo saiki diselang-seling supaya kompak kaya dilatih meneh nek tanganku ngene wedok ingat nek tanganku ngene wedok ya nek tanganku munggah wedok dadi kandhani kanca-kancane kuwi nek tanganku ngene sing muni sing wedok nek tanganku ngene lanang dadi eling-eling ya ora do tukang takon dhewe lho begitu aku sek langsung ngene ngono wedok nek ngene langsung lanang 1 2 3 ya Wedok. Wingi dolan endi? Ora wedok. Wis ngerti kok. Cara do kaya ngono jebebek ngono genah wedok. Nih aku le ngabani kleru nding ya. Ngene iki maksude swara wedok ning muni wingi dolan endi ora wedok. Engko nek aku ngene terus sing kakung lanang. Wis ngerti nek ngene iki genah lanang. Wong wis kenane ngene kok kenal lanang. Ya, 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka Dina Minggu tone gajahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuci bocah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Penak to mayar to. Jane apa-apa ki nek sak rasa iki mesti kompak. Pengrawit sinden iki anggere dijak
Bat-batan kene iki iso kompak kuwi berarti le nabuh karo nyinden iki isih rasa rasa. Nek wis ora iso kompak, mbok dikapak-kapakno tetep nembang apa-apa ya ora penak. Mesti saling menjatuhkan, saling jegal-jegalan. Coba saiki nek tak kethoki sing luwe apa jenenge iki cepet. Sing luwe cendak. 1 2 3 ya. Wingi dolane Dimas ning Gembira loka dina Minggu tone. gajahe Ana ontane ana unyu-unyu ana sakewan apa-apa ana pengen raon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning gembira loka ka. Jos tenan. Tetep tak cilikke meneh. Ben. Ayo sih gegeden kok. Ora tak cilikke ndak tuman wae. 1 2 3 ya. Wingi dolane ning ndi ning Gembira Loka Minggu gajahe ontane unyu-unyu sakewan apa-apa pengiran bandulane pengen jajan Bubar. Rumeng waton ana. Kopine ana. Ayo wis meng ngawur meng ana ya. Wani wae aku. Ora wani piye meng wae tan ana. Ana, nih kasih kene. Wah. Ana kok dhisik. Kakak jur meng ngawur-ngawuran. Ana neno. Mangga, yo cara Mataram. Sandangane nganggo mondolan nganggo surjan kok ndak do dirasani. Ya ora ketang sedelo-sedelo gandeng memperlihatkan jati diri kita bahwa kita itu dari Ngayogyakarta. Perkara sing ngagungan hajat ngersake nganggo keprak cara Surakarta. Ayo dituruti ning yojane aja ditinggal. Mangga. Sikilku ki mbuh kok mbiyen. Nggo ngeprak Solo ya gelem, nggo ngeprak Yojo ya gelem, nggo jepit Cempala ya gelem. Iki lho. Ora jepit to senengane ora. Ya. Mangga. Nano Yasu Sura ngetang bali apa sadyane kok ora Robako, ora Petro, Gang. Langsung menghadap Bapak. Wah, ya syukur. Ora melu gara-gara Petro absen. Ora melu gara-gara ora. Mau wis tak eret-eret rene. Ane kok ora kaya ora ngerti kemliwere Petro. Engko nek perkara Petro kowe tak critani mengko. Iki wancine gara-gara ki ora nggo wancine ngrembug lakon. Oh iya. Slentrik sisan. Wong tuwa kok dislentrik ora. Anggepe wong tuwa ora entuk dislentrik apa piye? Wong tuwa nek ngayal nek dislentrik ya tuman wae. Ha iya. Ki mau wis ngaturke ya kuwi lelagon jenenge Sudah Gembira, Gembira Loka. Sudah Gembira dongkulmu melocot ora.
Gembira Loka. Aku krungu saka kadohan apik tenan. Iki apa to, anu Rareng? Supitan. Supitan. Aku nek kelingan ana wong ewu supitan ki mrinding isian. Waduh. Mrinding ki ngopo? Ayo kelingan jaman leku supit biyen jan wis. Ngrekoso. Umure pira biyen supit kowe? 26. Waduh. 26. Heeh, karang sing biyen ki wis ning pulih. Lho. Wah, barang aku ndek bojo ya dipertanyakan. Terus supin meneh aku. Wah, ngeri tenan. Wonge nggawa bendho mingis-mingis kae. Aku wis arep mlayu disikep Pak Duko, bekekeng kae. Terus deleke nggon kayu talenan. Tuak. Medeni ya tenan. Wah, wis ngeri pokoke. Moko ditambani nganggo madu mingan jan ting clekit. Heeh. Mundak zamane meneh saiki wis nganggo gunting. Heeh. Mundak zamane mundak taune teknologine saya ampuh. Saiki wis nganggo laser. Wah, nganggo lha mun disorot kae wis apik dhewe. Sesuk taun 2030 ki rencana ana mundak zamane meneh. Wong supit rasa di laser. Diapake? Dipistol saka kadohan. Tuwar, wah, ilang apa-apane. Ilang apa-apane piye? Ya muga-muga bocah sing supit ki bisa dadi bocah sing migunani tumraping wong tuwa, Reng. Ah iya. Mergo kuwi penting. Heeh. Migunani tumraping masyarakat, migunani tumraping bebrayan agung, bebrayan gedhe, syukur bake migunani negara. Amin. Sebab bocah ngene iki supite sukses sekolah karo bapane piyai sing mampu, sekolah sing nganti dhuwur, bocahe demenakake, tata kramane genep, unggah-ungguhe genep, dadi bocah pinter. Wah, asli wis to. Derajat pangkat ki karo nunggu. Kaya anakku sing barep sing lanang, sing barep kowe. Ora gleleng saiki ning Polres. Waduh. Kok ora tau ngerti le piket aku. Ah wong kecekel kok. Rumangsamu piket apa? Kecekel. Lah kok nalare piye? Ya tak lebokke ning perguruan tinggi ki njukuk apa le? Ya engko sakanane, Pak. Sidane njukuk komputer loro. Wo. Kecekel saiki. Wah ya wis ra apa-apa nggo pengajaran. Ya wis syukur. Heeh. Rang, apa Kang? Iki dasare wulan Agustus ta iki? Ah iya. Iki bangsane awake dhewe duwe gawe sing wajib setiap warga negara sing ber-KTP Indonesia ki ngerti Agustus ki ya kuwi hari kemerdekaan bangsane awake dhewe sing kaping 74. Ayo diunekke lagune. Lagu apa? Lho, 45 lho. Kalau kae genderane kumlebet kuwi ku paham ora kowe? Ngerti. Wah, cah seni ora ngerti 45. Ngerti ming 76. Sekarang ku ya enak ya adake. Ora anggepe sak penake dhewe. Wah, kudune ngerti 45 ki lagu wajib sing wajib diunekke. Heeh. Monggo kanca-kanca wis sumadya, kanca-kanca selalu siap setiap saat. Pokoke reksona. Kok reksona ya setia setiap saat. Semangsa-mangsa didhawuhi iki mung kari nuthuk. Wah iya. Ya coba kayak apa? Ya, muni Mas, monggo. Sindene rambane apa ku rambate Ratahayu lupis kontul baris kontul kok baris ya embuh kontul kae ngopo nek ngadeg kok sikile dangkat siji apa manuk kontul kae
Kae ya wis ciri khase kaya ngono kuwi. Manuk kontol kene sikile diangkat siji iki sebabe apa? Ciri khase ngono kuwi goblok. Diangkat kabeh ambruk. Wah. Ada? Iya. Ya Edian tenan Edian. Tak tunyo lho reng ora mentake aku ora. Aku ki mengiyakan kok. Mangga. Rambate ya. Rambate rata ayu. Holo bes kontol sare. Holo bes kontol sare. Gon racikan iki mau rong kompak. Ngono kuwi rong kompak. Iso didandani? Iya. Nek ora kena didandani ya dilondrekke iso. Rambate rata. Lanang apa wedok, Kong? Padha wae. Men gemantung tangane. Nek ngene wedok. Wis mau tutuk kowe ngece kowe ya ta. Kaya genti ngece aku kowe. Nang ngene wedok, nang ngene lanang. Mbok ganti. Ayo ben aku seneng ora. Kakung ya. Kakung. Jam pira ta iki? Weh, mulane kok tak sawangi ana sing beda. Bagong teko kok kerap-kerip. Waduh, jame anyar. Ngoyombangane dienggo diceceh, ora ana gunane rak dicentelke to. Ah iya, ya syukur. Le tuku pira? Le tuku pira? Murah iki, 2.000. Lho. Kok 2.000? Iki menglentokne nglempar bola kok. Wo. Nggon tontonan kaya aku muncalke bal mlebu ning nggon jam. Aku entuk jam. Wah. Cocoke nggon aku saiki nggon aku 2:30. Ngawur. Mbok ngerti wektu. Menamu sampira? 5:30 ngono. Nek kuwi ora blandang, nek kuwi rusak nek kuwi. Ben gantine jarum dodoman. Jarum dondom. Monggo. Rambate rata kakung, wolo bes dileng ping 3. Ya. Rambate rata hayu. Wolo bes kanjeng Mamuji merah hayu. Wolo bes kanjeng tembange cara mbiyen karyane sapa? Ki Narto Sabda. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarnai ku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Kok kowe memen dono ki piye? Nek kowe nyata apal iso dawuh setiap aku nembang aku mandeg langsung tok saut. Siap. Wadak kowe ora. Siap nyaut, siap. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna. Piye maksude? Jare kok nyaut. Sing disaut ki tembange on blokan. Tembange, misale ngene iki. Kalau kae kenterane aku mandeg kowe langsung muni ku mlebetang awe-awe. Ngono, ora kok nyaut aku.
Paham. Paham. Kalau kae Endi? genderane. Oh, entuk encon goblok iki wegah aku. Kalau kae genderane kumlebetang awe. Nek tembang iki tembang sing cepet, ora sangga tak nggo dicengkok. Oh iya, iki tembang Mars. Mars ki ngerti ra? Mars ki planet. Planet ngembleki sirahmu ki apa piye? Mars ki ukara cepet karo kae genderane kumlebetang ngono. Oh iya, cepet iki, cepet. Karo kae genderane kumlebetang awe. Bang Putih san iku napa sejatine? Nganggo cengkok, nganggo nada. Aku gareng nek nganggo gajul barang ngono kuwi. Wong mung gara-gara sedirae kok nganggo gajul barang. Kowe soalé goblok banget. Kalau kae genterane kumlebetang awe. Cocok. Abang Putih sang duwe warna iku lambang sejatine sip negara kita. Negarane sapa? Wis merdika kang adhedhasar Pancasila. Dumati kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1904. Lho. Kok kurang ya, Reng? Coba baleni. Nuju taun 1940. Lho. Kok sudah meneh? Coba baleni. Nuju taun 1900. Lho iki sudah oke banget iki. Ngene ya, Kang, ngene ya. Munggah iki kurang. Nuju taun 1900. Tos munggah iki 100. Wah, berarti nek 1000 medun. Nadane nuju taun 1945. Iya bagus. Lanjute Marsudi nuntun asu. Ayo padha dilotes. Haram. Najis. Asu kok dilotes. Marsudi mreh rahayu. Marsudi mreh rahayu. Holobes? Hah? Holobes? Aku nang nggo bes. Holobes kontol baris. Holobes kontol baris. Tumandang bareng maju. Tuwake. Apa to cakepane apa to? Tumandang bareng maju, Tunggal tekad ra kok trupake. Tunggal tekad ra ayo merdeka. Bumi kelahiranku. Merdeka. Wis tetap dah. Wah, nyirep ya cocok. Kalau kae gender. Wah, pokoke apik nek tembang kuwi rasa digagas pokoke apik kok. Ngobarkan semangat. Heeh. Ora usah nggawa rek nembang kuwi wis kobar-kobar. Caidan. Ayo karo nembang sing alusan, kaya mau sing alusan kok ora ana rumangsane ora. Diaturake. Lho, Truk, ngene ndi, Truk? Angene nang kene iki nek biasane gara-gara nganggo Petruk iki sok nyuwara Petruk dhewe. Ngomong-ngomong iki mau. Iki mau aku sing muni. Nyuwun. Ya. Rasa sing angel-angel tur sing kepenak. Iya. Sintom parisana. Banter, sero, kleru. Apa aku iso njaluk? Sintom parisana. Sinom pari jata. Oh. Hurufe. Heeh. Hurufe terpindah-pindah. Ha iya. Soale kan aku kulino ngomong ngono soale. Ayo tangi kemile dilemput. Kemule dilempit, ora kok kemile dilemput. Ya kae kewinastan Gunung Merapu karo Merbabi. Merapi ro merbabu kok merapu ro merbabi ra.
Sapa sing arep kepareng nyinom parijata? Aku tak nyuwun suarane. Sapa iki sing urung nembang ki ya? Prastiwi iki nang ndi kok rumangsaku ana sing kenal ya? Dhewe kejaba nyinden yo melu kol kampus barang kuwi. Bis-bis jurusan ngendi-endi iki dimene mbane nganggur nang omah. Ngondek turi. Heeh. Ya. Mbak Ayu weh, aku nek sing alus-alusan klasik-klasikan ki nek suarane ora. Yo. 3:15. Wah, tak kira ndet. Iki jam 2:30 kliwat kok 3:15. 3:15 ki angkane jarume dawa nang ndi? 30. Wah. Ono kok tuku jam. Nek angkane jarume cilik neng angka 2. Heeh. Terus jarume gedhe neng angka 30, neng angka 30 ki jam pira? 10:30. Goblok ta? Goblok ora ngerti hitungan kok tuku jam. Aku ki mung manut suwanane. Engko ora dilongkas ni wara. Iki 3:30 iki. Wah ya cocok. Ya. Jenenge iki cakepan girong iki mesti mengku pitutur. Ki mau apa iki mau? Janji sabar, aja kesusu sawahe jembar-jembar, marine lemu-lemu. Oh. Janji sabar. Aja kesusu sawahe jembar-jembar. Setan lan kok kowe iki. Meneng ta iki mencapane iki. Yo ya yo. Wes. Kalau menji nganti mendrep. Ya. Gusti kang peparing wis direnovasi. Ora ngerti sinom jaman biyen eling kodhok ijo mlebu jaring meng ngono kuwi. Saiki wis diganti direnovasi kudu eling mang peparing. Mergo wong urip nang donya iki nek ora eling karo sing peparing kuwi bakale cilaka. Weh, ngono ya, Kang. Kaya urip nang alam padang iki nek dadi lakon wis to karo sing gawe urip ki mesti dicekel. Wis ora sapa wae iki kaya nggon wayang iki wayang ki nek urung dadi lakon mbok dijendrek-jendrek disungging apik kae nek ora dadi lakon sing ora dicekel dalange. Nek lagi dadi lakon arep mung buta terong kae tetep dicekal-cekel ro dalange. Padha karo wong urip ki nek dadi lakon
dicekel karo sing kuwasa. Oh pengen dadi lakon ya. Ya tak cekelke polisi. Mbok sing apik nek ngomong wis tau ya kowe. Wis tau. Girongan mampir-mampir iki tuladane apa, Gong? Wong nek silaturahmi kuwi iki bakal akeh sedulure kuwi mujudake suwijining ibadah. Mampir, Mas, monggo mampir. Pir mumpar mampir apa sida apa ora? Aku arep silaturahmi apa ora? Silaturahmi apa ora? Arep silaturahmi iki bisikan yang baik, tidak silaturahmi kuwi bisikan sing ora apik. Edian tenan. Bagong wis ngarani. Jeneng kowe mung perlambang kok. Bagong saka huruf B A G O N G. B. Bahwasanya orangnya sederhana. A. Akulah yang selalu menghibur para teman-temanku. G. Ginilah keadaanku sebenarnya. O. Olah swara, olah tetembangan, olah budaya yang menjadi keahlian Bagong. N. Nasionalisme saya orangnya. G. Ginilah orangnya. G kok meng ginilah. Nek krungu Mas Bagyo muring-muring lho iblis ah. Gareng Semarang. Ya, maka godho ning donya sing abot dhewe mung 3, harta, tahta, wanita. Mulane ana gerongan bejane kambil, tegane kambil gading, bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling. Nyandinga kaya ngapa piyayi ayu tetep kudu eling. Nek wis duwe sing wis duwe garwa. Sing duwe garwa, duwe putra kudu eling karo putrane karo garwane. Ngono ya, Gong. Wah, aku barang umur 47 rada apik omonganku. Lah iya. Kamu ndak setahun nek kok ndur kaya wis malik grimbyang. Wis biasane wae, Gong. Oh ya nek iso aja eling. Kok ndur aja eling ora. Mangga bacet. Enak. Ya. Sinom Parijata isih ana sing kepareng nyuwun iki mau, Gong. Apa? Banyumasan ya diaturake Raden Arya Werkutara. Nyata lamun Satria Njodipati
Sing nyekar Mbak Rido. Ya, kaya apa Mbak Rido? Rasah. Mandap. Ning kono wae rasah. Wis bengi. Mandane esok ora apa-apa ya, Pak. Ora apa-apa. Mandar ngisuk ora apa-apa. Wong endi? Wong Majenang. Oh, Cilacap. Raden Arya Waraku Dara Nyata lamun satria Madangkara Jodipati. Madangkara iki Brahma. Adian serat jiwa. Wah, kowe iki siapa to, Dok? Aku mbiyen seneng banget. Nganti kamarku tak tempeli Brahma. Wah, ayo saya. Isih kelingan kuwi jaman lekak Raina. Adine Brahma kuwi mentile kuwi? Heeh. Mantili kuwi. Bojone Brahma kuwi Hanum. Wah, lah bener kowe jan kowe pecinta. Aku anggere jam 10 awan kan nang omah nyetel radio. Ya mbiyen yo parang top tenan ya. Wah iya. Ayo engko bahan. Nyata lamun satriyan Jodi Pati Pragoto. Oh, ora dong ngrasa Prakoso. Kok Pragoto? Pragoto wis mau. Prakoso kakung wah, sing kaya apik tenan iki ora sengaja kon baleni ra iso. Kok ngerti kowe? Ya. Godhok wae. Godhek wae, godhok wae. Wah, iki entek nek kulino mlecet-mlecet ke malah kepleset dhewe aku. Godhek wak simbar jajah Jajah ya ning dodo. Dada iki dadi jajah. Oh, cara Banyumas. Berarti nek Anda dadi anja. Ora. Ya tetep wae. yen ngandika gereng Pindah gundul guntur. Tak kira nek greng-greng lebon gundul. Ora. Guntur gundul. Wah, pecah siramu wis cerewet bae kok. Pindah Aja tak pikir, Rida. Paling nyong iki nek omong. bukan yang melu-melu gundul kok nyanyi. Guntur. Ja gundul. Guntur Dasar satria prawira dimeja. dasar Wah, cengkok satria prawira siar. Rama Eling eling kula eling. ayo sindan liyane gerong gayongke digumyake. Nggih. Bakule wedi iki kon gerong nggih.
Sinden kok dunake bakule wedi ora. Lah iki nek ora nyinden golek wedi iki. Ya wis ben ta. Yo, mangga. Gunungane Senapati. nano neno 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 ora tekan ngisor ya depa-depek wong senang tenis jenang keras bubune katukaraken jenang beras bubune katukaraken neno neno turung marep wong senang kurang bukit suling tayak padha ngalih cinakingan suling tayak padha ngalih cinakingan rama aja
Banyumasan ki. Jan kaya wong ngunggahke gendheng. Heeh. Ayo penak karang apa-apa ki nek ditandangi barengan ki rasane kaya marem nang ati ya. Oh iya. Reng, apa? Ki kowe nek tak kabari kowe aja kaget. Apa? Reng, apa? Aja nangis sik. Wong urung tak kabari kok wis nangis. Apa? Aja tok kabarki ning aku, kabarno ning bapak. Nek tok kabarki ning bapak malah bapakku gandang ngrampungke. Nek tok kabarki ning aku malah ora iso maro bapak. Lah kowe iki anak tuwa. Anak tuwa ning aku ki nek kono maro bapak ki engko mesti seling surup. Wong laire padha karo aku, pasarane padha ngono ming kantil-kantilan iki biasa karo bapak. Ya wis engko tak omong karo bapak sing penting Adik, sowan ngersane bapak iki mergo ana bab lelakon sing ngembet karo adimu. Sapa? Petro. Petro ngapa? Petro mau perang karo Prabu Baladewa. Kena nenggala Petro mbuh mati mbuh urip. Petro kena nenggala? Ora. Alhamdulillah. Kowe ketoke ngono ning jebul asline wis sengit karo Petro. Ben bocah wani karo wong tuwa mbok semen. Yo sowan yo. Yo disowani yo. Ayo. Janeng yaning kaloka kadi langit mambang pantepas wulan pamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur
maglar pandhan muncar non lir kekunang samsara tetan padhang Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Semar aku ing ngrapta ning Karangadempel. Ndara Janaka. Iya Kakang Semar. Aku ing ngrapta ning Karangadempel Kakang. Nggih. Mboten sah sampeyan paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampeyan. Mesti mung bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Mustaka Jamus Klima Sada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha limatur kali kula. Nek pustaka Jamus Lima Sada ical margi saking Sinuwun Ndarawati, sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kosek Kakang Semar. Aku ora rumangsa nggawa pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Monggo sedaya para nayaka, para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndarawati? Sinengguh kawula mboten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ingkang disawang sing nggawa pusaka sampeyan. Mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan mboten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Miatlang ning kalanggiwan aklar andan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan badang kasur lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Kakang Semar jluntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndarawati ya aku ora bakal selak aku sagung upaya menyang ngendi dulunge pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada syukur nek sampeyan pun tanggap terus saniki kersanipun Sinuwun Ndarawati badhe kados pundi aku njaluk pamit tak golekane pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang ngendi dununging Petruk kantong bolong matur nuwun Den matur nuwun menawi tetelo mekaten Ndara menika pancen satunggiling nalindra ingkang purun tanggal jawab perkawis menika Kakang Semar aku nyuwun pamit Arjuna kula wonten paring dawuh ayo derek pun Kakang monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndarawati lan samar panoring sapa Sinamaya
teka rumangsaku Semar ki tuwekan ora gelem tanggung jawab mongko aku ya duwe gegayuhan bangun pura kencana ning nganti sinuwun Ndarawati makarya dhewe kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Badranaya Gus ampun kuwatir Ndara kula ingkang badhe ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna miwah Ndara Kresna ing Ndarawati Den sesumbar lindhu bumi konjeng kumaluduk kumaluduk guntur ketuk lumembak penyukang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati mate wonten dawuh nganti kedarang-darang prapta tanah Jawa niatku mung upaya menyang endi lenggahing Bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara ing awu-awu langit nalika semana aku matur marang Bapa Begawan Dewa Kahana yen aku pengin dadi nalindrane negara Ngamarta lah kok banjur panjenengane ninggal negara ing awu-awu langit nalika semana weling kelawan aku yen to bakal golekake srana nggonku kelakon penjangkaku. Wis watara sakwarsa kok durung ana keterangan ingkang gumathok mula kowe tak kanthi sumusul ning tanah Jawa. Mekaten Dewaji. Yen ora ketemu nadyan kekalangan ngubengi jagat ora pati-pati aku mandheg yen ora ketemu karo Bapa Begawan Dewa Kahana Pate. Bumi kuncing langit gelap-gelap waton lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur anak Prabu Dewaningrat inggih Bapak Penemban lah kok malah sumusul marang pun Bapa mboten jenak manah kula melang-melang kadodine nembang jabang wonten tepi ning Balumbang. Kula ngrantu dhateng rawuh paduka Bapa Penemban menika persasat kadidening enten sisilem kalawuh babus kumambanging Sila Kresna. Kula nyuwun dawuh Bapa. Jumbo kawan apa ingkang mbok aturake marang pun Bapa nggonmu kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta dina samengko. Mung kari ngenteni sak siliring bawang sak umuring jagung nggih. Lire paduka Bapa Penemban dawuh kados mekaten dasaripun sawangen iki aran pustaka Jamus Klimasada iki panguripaning para Pandhawa
Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada wong kang bakal gawe sirnaning para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Pusaka iki ing dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamunggir Dewaningrat. Bapak Penemban. Upami pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan. Tumunten kula sembah kaping 1000. Kanggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Durung paripurna gegayuhanmu. Ayo, sirmu piye aku mingkari manut. Kula badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandeng pusaka sampun wonten asta paduka Bapak Penemban. Kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincung sukunipun. Menawi Pandhawa sampun kula tingkes, kula ing badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak derekake ngger anakku cah bagus. Tinetraning anggo rapuh rengkani kala saketer kene donganing mung lirwowo sing kene panca kepetoking ayam mono mrak manguh ing pagagan lho sapa iki ana satriya bagus ngadang ning dedalan Nalindra Muda. Panjenengan sapa? Kowe dhisik ngaku. Raden Janaka, sampeyan sapa? Nalindra ngawau langit Prabu Dewaningrat. Melonjong botol aku mungkit wadyabala segelar sepapan. Wigatine apa sinuwun Prabu Dewaningrat? Raden, kepasang yuk ya katuju ngene. Lakuku ketemu karo Raden Janaka. Mara gage tuduhna menyang didununging negara Ngamarta lan para Pandhawa. Ya kene kowe ngupaya para Pandhawa, Pandhawa bakal tak tingkes. Pandhawa wis ora duwe kekuatan sabab pusakaning Pandhawa diasta dening Bapa Begawan Dewa Kauna wujud pustaka Jamus Klimasada. Mula penjangkaku bakal kelakon nggone lenggah dampar negara Ngamarta mateni marang para Pandhawa. Mak bathok mata mloro ora ndedelok. Kowe nyumbari marang para Pandhawa ning ngarepe Janaka, mara kage rungokno. Aku panengahing Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah. Sing edan moni macan. Malah kepara arep ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange. Ayo, kowe dhisik tak rangket Janaka, mara jajalan Arjuna.
kaya bubar perang. Ih, Remban. Kula sampun pinanggih kaliyan Arjuna. Sabanjure piye, Bapak Remban? Kula nyuwun pirsa, pusaka menika nyata menapa mboten? Ketitik nadyan Pandhawa sampun koncatan pustaka Jamus Limasada nanging kadigdayanipun Janaka tasih ngedapi-dapi. Ingkang putra kawon tanding kaliyan Janaka minggira tak tandangane kaya ngapa wujudane Janaka. Raden Janaka sapa? Begawan Dewa Kaana. Aku wong tuane Dewaningrat kowe sing nidra pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada dasar kepara nyata. Mbok balikke apa ora balikke tak nggo gatheng siramu damu dadi kuwanda kowe. Kasinggihan koko rabu bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok siadi katone Bandayuda kasinggihan mekaten mungsamu sapa Prabu Dewaningrat kalian Begawan Dewa Kahana larah-larahe piye krana Begawan Dewa Kahana ingkang nidra pustaka Jamus Limasada lho kok ora tok rebut nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Wis kecekel gong sing nyolong pustaka Jamus Limasada. Wis kecekel kok. Wis. Nang polsek endi? Urung nang polsek endi ning. Wis mungsuh Ndara Janaka. Lajeng pareng paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten maring adhawu. Pancen bener kang dadi ucaping Syadi. Pun ngakang wae tak kira ora keduga mungsuh Dewaningrat utawa Dewa Kahana. Kepareng paduka ayo golek jago Yayi dateng pundi wis to manuta pun Kakang. Mangsuli kandha ing ajeng Kirula Petruk Kantong Boleng Kengkenging Kyai Nenggala Kendang Kaprasundang Kontal Kaprapat Dawah wonten satengahing mana Kirula Petruk Kantong Boleng nyenengke tenan ngene. Aku yo nek diiringi ngene iki rasane kaya bungah kae. Tangane jan apik-apik tenan. Tangane apik ning matane kurang permono. Ayo pengendangku ki tangane kok nganggo ngrangkul lah ya wis kuwi. Ora iso nggo tembal-tembel iki anggere wis ngene iki ah. Godane tangan apik ki ngono ki. Piye kaya dilekke ya surang gugu. Sak kalemu. Pokoke isune ana apa-apa aku lunga saka moh nek ditempuke. Ya aku iki jane ngomong apa to ya kaya lagi susah kaya ngene malah. Ais ben. Tinggal udut.
Lah dekno piye wong tiba ning tengah alas kene ya arep ngopo? Lah ngerti lor kidul wetan kulon. Arep mulih nang ndi dalane. Mbok ya engko tak suwe-suwe ra ana sing nulungi. Wong kene anggere pasrah ki sesuk ana sing nulungi. Kowe anggere ana wong liwat aku arep pasang ulat memelas. Nek perlu arep netes kelo. Engko rak lho iki sapa mesake? Ditulungi kanane piye kan ngono kuwi nek aku ki ora sedih asal ngono wong nulungi. Wis men. Ane ning alas ki sak liwat ya sapa? Kok isa-isane ora. Piye nasibku iki ganti kaya ngene kahanan. Ngangsak ngono kae terus rampung. Petro ngandel ora. Iki kok malah ana gendruwo nyedaki aku. Petro aku dudu gendruwo. Lah sapa nek udu ora tepung kok ngerti-ngerti muni Petro ngono ra ya. Sampeyan ku padha karo sing mbau reksa wis ngerti karo aku. Aku dudu sing mbau reksa alas kene. Lah sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Aku tau tate srawung karo kowe. Kapan? Dek jaman donya iki durung ana menungsa sing urip ning donya bangsaning jin. Kowe tau urip karo aku, Petro? Oh, ladal. Apa kowe lali karo aku, Petro? Molas temen kahananku dene kowe lali karo aku. Walah. Wong gege. Se tak eling. Alah bapak lah. Galingan. Sampean kok teng mriki, Pak? Aku ngerti pesambatmu. Nggih, terus kowe tiba nang kene, lakonmu kowe bantu karo Semar. Ning malah kowe kena Kyai Nenggala, kowe kontal kamrapal, kowe tak kandhani ya, Petro. nggih. Pustaka Jamus kelima sada ilang. Lho, sebabe dicolong karo menungsa sing murang tata. waduh ngandel ora. Aku wis matur karo Ndara Puntadewa takon maringke aku ya ngeyel. Saiki nek pustaka Jamus Lima Sada menika nganti ilang. Niku para Pandhawa badhe apes jayanipun mboten gadhahi kekiyatan tur Petruk ya melu tanggung jawab. Kowe tak menehi daya kekuatan kowe iso mbantu marang para Pandhawa. Sranane pripun? Aja wujud Petruk. Tengah ngalas kae eneng wujuding sendhang malih warna nyemplunga sendhang kono. Nggih. Urung arep tak lereni kok ditungtung. Petro kowe wadadi Demang. Nggih. Nganggo Demang sakarepmu jenenge. Kowe tak nehi daya kekuatanku aja lunga-lunga diloneh ning Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana. Nggih, sendika ngestakaken dawuh.
Nala Bagong. Nun. Iki eneng wong. Aweng wong alasane kok di iki eneng wong ya. Wong alasane wong golek kayu, wong golek ramban. Udu. Iki cahyane sumorot ki lho. Aku nek wong golek kodhok bathuke sumorot kabeh. Wis ora usah gecul to, wis to. Dilarani nggih. Tak takonani ya nggih ditakoni mawon. Iki sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Panjenengan sinten? Aku Nalendra Ndarawati. Kok mlampah dumugi ing tengahing wana Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi butuh sawijining wong ingkang bantu kelawan bot repotku. Panjenengan gadah kerepotan menapa? Ana pandhita ingkang nyidra pustaka Jamus Limasada. Yen kowe iso ngrebut pustaka Jamus Limasada, kowe njaluk apa wae tak turuti Cakrawangsa menika estu sinuwun. Lho, apa aku tau goro? Tiyangipun wonten pundi kae? Ana kono kae Paranana. Nun nggih, ngestokaken dawuh. Begawan Dewa Kaana kowe nyolong pusaka sarana lembut. Lembuta ngungkuli banyu ora ngalahke lembuting Demang Cakrawangsa kaning. Iki anak Prabu Dewaningrat inggih Bawa Remban. Kok doko-doko neng kono ngapa? Wong menika janjanipun gagas malah bingung dhewe. Lho, lire piye? Pendak-pendak kula majeng, perang kula kawon mundur. Kula nyuwun biyantunipun Bapak Penemban. Kula majeng malih, kawon malih mundur nyuwun pambiyantunipun Bapak Penemban. Mbok sakmenika ngaten kemawon, sae-saenan kemawon Bapak Penemban. Pusaka Jamus Limasada kula betanipun dados kula ora wirawiri nyoh tampan ana nggih gawanen. Pinter njara langit kowe ora menang karo Demang Cakrawangsa srayaning para Pandhawa. Ayo oyakan iki pusaka bali ning tanganku. Wilatik Glismen inggih sinuwun. Cekat-ceket cukat-cakut trampil trengginas. Ya tak tampa ya Demang Cakrawangsa. Nggih. Lah aku ki lunga sedhela wis ana sing ganteni lucu. Aja ming pusakane lajeng pendhitane pancen ana sisan nyuwun pangestu sinuwun. Iki wong sing culika kowe mbangane aku. Kowe ngrebut pusaka Mimbanata Ndarawati. Wong culika ya dibales cara culika, mati dening aku. Ayo, kowe apa aku sing tekan? Gunung tanpa guna.
Iki sapa ana wong kok kaget kok keri. Wong tuwa iki kaget ning ati jlek liwat saluran pembuluh darah. Lagi munggah ning otak, lagi bengok. Mula ora padha canom-nom, canom. Ngono nek wong tuwa. Lagi ngono. Iki sapa? Aku Demang Cakrawangsa. Wah, tak kira nek iki Becor. Becor jengkulmu mlocot kuwi. Syukur tole kowe ijik urip. Aja ngawu gawar ngawur. Tole piye? Lho, kon to, Nduk. Kowe iki aneh-aneh ora. Ayo Petruk ganti ora kowe. Syukur kowe ijik slamet tase, Pak. Piye kabare? Pustaka pun kundur. Sapa sing ngasta? Sinuwun Ndrawati. Syukur. Lah terus sing nyolong sapa? Pandhita naminipun Dewa Kaana nika sakniku ngamuk. Kula mungsuh Dewa Kaana wae kalah, Pak. Sapa jenenge? Dewa Kaana. Wahono. Kaana. Nggo kok tandangan ya. Iki sapa? Ana wong kok megal-megel. Pangling karo aku to. Pangling ora ngerti, aku ora ngerti. Pangling to. Pangling. Candhak kowe. Nek lumrahe kowe ora tepung karo aku ning kok pangling, berarti aku wis tepung karo kowe. Iya. Lho kok ketrucut kowe ayo. Ayo nganggo sandangan lanang barang ki ngopo? Semar kula sampun tobat kakang kula sampun dipun sikep kados mekaten. Adem menika ora ya ora njus kaya ngono lho sapenake dhewe ora. Mulane lendange aja kuning kok ndak tak kira plat kuning. Kakang sampun menika sembrono. Durga, kula wonten dawuh ngapa kowe? Madosaken tedha para baju barat. Goleke pangan baju barat ki apa sing Sukerta ki ming Pandhawa apa piye? Sing Sukerta ki pirang-pirang. Ning sing tok jangka kok mesti para Pandhawa. Ayo bali. Bali aja ganggu gawe. Kula warga kene sing lagi duwe gawe. Sing wadya balamu sing picak dituntun, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Kabeh digendong jak mulih. Ganggu gawe kula warga kene lagi duwe hajat. Aja takon dosa konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang. Bali. Ibu kok sampun racut kados mekaten bali nggih Dewa Srani bali. Konangan Kyai Semar ngrekoso malah urip awake dhewe bali kabeh wadya bala jaman nggih. Ratu Gustiku mundur kewirangane benda ayo belakno
Kudara. Wadyabala dandang mangure Jaramaya ya. Ora nggawa balikan cakancamu. Deplok ndasmu gaglak limpamu. Arsa madangi jagat mungu paning sapucaking wukir marbabang sumirat kena sarating surya meka lan gunung Semar cengengesan. Den, apa? Pun paripurna cariyosipun. Mugi-mugi tansah pinayung ana karaharjan, pinayung ana katentreman, pinaring ana berkah saras samukawisipun manggiya ingkang langkung sae. Yo. Kula warga Pak Aryanto tansah pinakikantuk ridho saka ngersaning Gusti karya jagat kula sak kanca menawi wonten lepat nyuwun pangapunten lan pribadi kula ugi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten gandeng sampun mituhu dawuh pangandikanipun sampun paripurna kula nyuwun pamit mugi-mugi nir ing sambikala sura sudra janing kang rat saha brasta taping kula Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih lho